Sampun inggih, Ngger. Anak Mas Brajadenta kula tampi. Sih prembaginipun anak Mas boten langkung pudiastutinipun ingkang bapa ing saka lima kemawon mugi konjuk, Ngger. Kawula nuwun. Kurawalaning pamundi kula paring pangestu jengandika Bapa Durna. Kula pundi ing mestaka mugi dadosa dadi paripe. Kawula nok nggih. Kaluhuran sabda paduka, Ngger. Kyai Patih Harya Sengguni. Sarawa jengandika kula ngaturaken pasegahan pambagya panakrami mugi konjuk, Kyai. Kawula nuwun nok inggih, Ngger. Anak Mas Brajadenta kula tampi sih prembaginipun boten langkung pudiastutinipun ingkang bapa kewala mugi konjuka. Ndriyi saketing pamundi kula pareng pangestu jengandika Kyai Patih kula pundhing mestaka mugi dadosa dadi matalika. Kawula nok nuwun inggih kasinggihan dawuh paduka, Nggih. Bombong raos sing manah kula. Sasampunipun premban Begawan Durna kepareng rawuh sarimbit wonten ing Kadipaten Glagah Tinunu. Tingahing manah kula persasat karawan Jawata Suralaya ingkang nedya paring kabagyan. Kawula nuwun inggih, Ngger, anak Mas manten ugi kula kekalih. Ngaturaken bingahing manah ingkang tanpa pepindhan. Karana pun Bapak Prapta wonten ing Kadipaten Glagah Tinunu pinahargya kagem upacara jangkep ingkang mekaten sewu nugraha kapateganing kula dene kula nampi pakurmatan agung. Namung saderengipun diagung pangaksama paduka, Ngger, dumateng pun Bapak kekalih anggen kula kumawantun lanyo-lanyo sumandhatan potecala saderengipun inggih awis saking adrenging manah parikedah pinangya kelawan paduka Ngger Brajadenta. Ndriyi kados mboten dados menapa premban. Kaya wonten wikatos sing karsa menapa dene sengandika sarimbit kepareng rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinunu tumunten kula aturi paring dawuh kula namung nganglungaken jangga niringaken karna. Anjrah ingkang puspita. Katiyuping samirana mrih.